Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu. Barang kono. Nelongso rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu lara swara kending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku rasliramu. Sewindu nggonku ora ketemu kebuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa dedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Bisa nyanding aku bisa nyawa tumetes elehku terus miliono pipi apa tresno iki pancen raku tunduweni. Kerasa wis sewindu nggonku ora ketemu kebuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa dedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tak ilak ni kanan
resmi ana pipi apa tresno iki